upacara adat kapurwakan sembah kalbu. Sembah kalbu, sembah rasa. Jejaring wanita ya kudu wani ditata mring kagung. Satuhu tan nerak syarat tatanan agami mewah negari. Arijalu qawwamuna 'alan nisa. Jejaring kagung pangarsaning kaum putri. Duh Kang Mas. Sangga mangabektos kula katur marwakam yanggen kula swita. Dateng paduka Kang Mas. Wong ayu karo aku tak tampa ora liwat donga dinungga. Pangestunipun Kakang Moragi ditampani. Inggih ngestakaken dawuh Kang Mas kula tampi. Kula simpen mugi handadosaken cimat paribeh. More santosaning anggen kita bebrayan Kang Mas. Diajeng jumeneng mangen jali karepon Kakang kene wong inggih ngestakaken dawuh. Moragi lala senduwungipun Kakang saka gigir waliket. Awit ora prayoga sowan Rama Ibu gawa pusaka. Bisa diarani suul adab. Mekaten Kang Mas inggih. Wujuding poneng duwung kemarang kula lala saking gigir waliket Kang Mas. Ayo tak kanthi sowan Rama Ibu. Monggo Kang Mas, kula dherekaken Kang Mas. Sigradaya Raka Mas Bagus Agus Winaredi. Hangantira rayu diayu karasini lumarap ngabiyantara mring Rama Ibu. Handodok handekku hangeka padha lumenggah sumembah mangestu padha teka mangkono mangudastaraning triya. Duh Kanjeng Rama, sewu ageng kalapatan nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Awit kula sampun damel ribet penggalih paduka. Sungkem pangabektos kula katur Kanjeng Rama nyuwun tembang pangestu. Ya Nduk, gawe bunga, gawe seneng atinipun Bapak ya Nduk. Ora dadi kaya ngapa wis dadi wajibe wong tuwa ya Nduk. Tak tampa pangabektimu ya tak pangestoni ya Nduk. Welingipun Rama bekti marang kakung wajibe wanita ya Nduk. Aja pisan-pisan wani karo Kang Masmu. Inggih Kanjeng Rama ngestakaken dawuh wis kono Nduk. Nyuwun pangestu karo ibumu kono ya Nduk. Ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, jimat pepunden kula Kanjeng Ibu. Sungkem pangabektos kula katur Kanjeng Ibu. Ya Nduk, anakku bocah ayu karo sini tak tampa ya Nduk. Ya tak pangestoni bekti marang kakung ya Nduk. Kanjeng Rama, sungkem pangabektos kula katur Kanjeng Rama. Ya nggih, anakku bocah bagus tak tampa tak pangestoni. Titip anakku wadon sing sabar nggonmu momong ya nggih. Inggih Kanjeng Rama ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Wis kono nggih. Kantinen garawamu sowan Rama ibumu kono ya nggih. Inggih. Ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Leresinen dalmayang jroning kalih dupi ingkang Rama Ibu. Ingkang hanampi sowanipun sang pinangan Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu kepareng marak sowan kalian adik Karasid. Gini-gini nger, anakku bocah bagus, bocah ayu. Sungkem pangabektos kula katur Kanjeng Ibu. Nyuwun tambahing pangestu ya tole anakku bocah bagus. Tak tampa tak pangestoni ya tole. Sing ngati-ngati. Ngestakaken dawuh Kanjeng Ibu. Wis kono nggih. Nyuwun pangestu karo ramamu kono ya. Kanjeng Rama
langsung mangabektos kula kadur Kanjeng Rama. Ya Yengger. Anakku bocah bagus Agus Winarti. Tak tampa tak pangestoni. Pandunganipun Rama kalawan ibu. Muga-muga bisa teka Kang Sira Jangkaya jumbuh Kang Sira ginayuh. Basuki Kang Sira Esti Yengger. Sing ngati-ngati, sing tatak, sing tetek ben tutuk. Inggih ngestuaken dawuh Kanjeng Rama. Wis kono Ngger. Lenggah jajar wong loro kono andon katresnan ya Ngger. Inggih ngestuaken dawuh. Kono Nduk. Derana Kang Mas kono ya Nduk. Upacara adat krobongan cangkep. Kacar kucur guna kaya yen to mbiyen wong liya saiki wis dadi garawa. Diajeng inggih Kang Mas ngestuaken dawuh. Pun Kakang wis ngerti gedene tresnamu marang pun Kakang. Ora beda pun Kakang yo padha tresnane. Mula pun Kakang netepi wajib. Inggih, wajib ingkang pundi Kang Mas? Jejare wong lanang yen to wis palakrama duweni wajib salah suwijine paring guna kaya keluarga garwa kalawan putra. Kula tak wujudke dina iki wong ayu morage ditampani. Inggih Kang Mas, ngestuaken dawuh Kang Mas guna kaya kula tampi. Ananging moreh sae sedayanipun Kang Mas. Guna kaya sawetara dipun titipaken Rama Ibu. Ayuh takanthi sowan. Duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Sawetara kawula titip guna kaya saking Kang Mas Agus Winarati. Kene Nduk. Wujuding guna kaya tak tampa. Tak simpen ana ing gedhong mulya jroning galih ing pangajap muga entuk kamulyan bebrayanmu ya tak simpen ana ing gedhong peteng. Muga-muga rezekimu iso anteng, iso kebak ora lokak, iso gumolong tanpa kalong, iso amber tanpa kecer, berkah barokah ya Ngger. Inggih ngaturaken gunging panuwun, ngaturaken ki panuwun Kanjeng Rama. Dahar Gembul Bujana Andra Wina, dahar mangan wis ngarani gembul bebarengan, wujud katresnan sang pinangantian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar amin ya rabbal alamin. Diajeng inggih Kang Mas. Geneh tak ladeni wong ayu. Wujud katresnanku marang sliramu ya wong ayu. Inggih ngestuaken dawuh Kang Mas. Ugi panjenengan ugi kula lados inggih Kang Mas. Ya geneh wong ayu sing ngati-ngati ya wong ayu. Kawis tinggal sang pinangantian sampun andon katresnan dipun wujudaken dulang-dulangan paripurna ing mangke paring tunjukan jampi asrep. Diajeng inggih Kang Mas ndonga marang Gusti. Pripun Kang Mas? Muga-muga katresnane langgeng ya wong ayu. Kebak ridho barokah saking ngarsaning Gusti. Ya nyuwun pandonga dateng para tamu malikinipun dateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Suyuti, datang kantun panjenenganipun Raga Mas Kyai Ali Syafi'i Al-Kafid. Mumpung awake dhewe dipun rawuhi. Oh nggih Kang Mas, ngestakaken.
paripurna paring tunjukan kemareng pinenka foto kaperwakan Rama Ibu nggih panjenenganipun Bapak Suwarno dalasan Ibu Warsi dateng kantun kadang pisan nggih panjenenganipun Bapak Kabul dalasan Ibu Sucira katedun. Alhamdulillahirabbil alamin sampun kaleksanan kasembadan lulus neskala tan manggih robeda sakara-kara tumapaking upacara adat kalih nggih upacara adat sungkeman ingkang kalajengaken upacara adat krobongan jangkep mekaten inggih saking bilengga kakung semaputri kabagya mulya rikalikan pinten foto sampun kaperwakan nggih dipun salirani kadang-kadang Rio studio foto ingkang miji saking tlatah Maospati sinengkaya kadang mega pixel multimedia live streaming lewat channel mega pixel mekaten inggih saking bilih kakung semaputri kabagya mulya hamba bilih sampun paripurna Rama Ibu kenya pinten foto kasuwun berkahipun utawi gunganipun keluarga agung pengarap pengiring temanten ingkang miji saking tlatah Bulusari Jabung Panekan Kadipaten Magetan mekaten awit boten-boten seratan ingkang tumuju dhateng kula ing mangke kasuwun jawilan kewala mekaten inggih keluarga agung saking Sukawidi ugi boten katalopen ing mangke kasuwun berkahipun nggih keluarga saking sedayanipun saking Jabung Panekan monggo kalih-kalih gilir kumantos murih rancak sae sedayanipun mekaten sepisan malih awit boten wonten seratan ingkang tumuju dhateng kula ing mangke jawilan kewala Mbah Kakung Mbah Putri Pak De Bude Palik Bule Kang Mas Mbak Yu keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Kabul dalasan Ibu Sucirah monggo kalih-kalih gilir gumantos murih rancak saestanipun kadang rencang kaneman ya temen dari Mas Manten ugi kasuwun berkahipun foto mekaten hamiaso pining swasana hanjering kadang-kadang Rio studio foto ingkang miji saking tlatah Maospati dhateng kantun mega pixel multimedia ingkang miji saking tlatah Wonorejo Sidaraja monggo kadang-kadang Megantara musik ingkang miji saking tlatah Ndoyong Tawangrejo Ngrambe Kadipaten Ngawi nganti Widawati cacah katri jumeneng ya all artis ALL minum dulu iki bose pusaka iki wis njaluk keris model apa lah ning gone Mbak Ani langganane aku ha inggih mangga yuk kadang-kadang Megantara musik sinengguyu kadang sound system Garuda ingkang miji saking tlatah Pelayaran Kendal Kadipaten Ngawi meh lali aku Kang ya monggo kasuwun berkahipun keluarga agung saking Jabung foto sinarkan putra putri manten kinarya pepenget utawi kenang-kenangan tembe winggingipun mekaten Asmara
Widi monggo kasuwun berkahipun tutup. Cocok karo kahanane Mas Manten karo Mbak Manten. Dina iki ora eneng wong seneng taliyane Mas Manten karo Mbak Manten. Alhamdulillah. Nggih, rikalengan sinarengan kadang-kadang Megantara Musik ingkang miji sing tlatah Doyong Tawangrejo Ngrambi Kadipaten Ngawi. Dipun wangarsani panjenenganipun Dimas Ihsan. Ihsan Sumanto maksudmu lho kaya ning bose barang kaya. Nggih, saking mrika kakung Semar Putri ingkang bagya mulya, rikalenggan hangengeti sasana swasana tumapak siang tanggap wacana ingkang kepareng marak sanenggi adicara lung tinempen. Ingkang kepareng hangaturaken pangandikan pasrah panggula wonten nggih pepunden kawula panjenenganipun Bapak Sunardi. Mila mekaten kunjuk katur dumateng pepunden kawula kadang pisan niki panjenenganipun Bapak Kabul dalasan Ibu Sujirah. Kepareng jengkar sing palenggahan hangepit pepunden kawula nggih panjenenganipun Bapak Sunardi. Sasana mulya sabda katur den sekalian ibu tidak mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Katur dumateng para pinisepuh ingkang saduhu kinabekten, para alim ulama, Bapak Kiai Haji ingkang kula ajeng-ajeng berkahipun, dumateng Bapak Suwarno sekeluarga ingkang kula hormati, ugi dumateng para undangan kakung putri sedaya ingkang kula hormati, dumateng seniman campur sari ingkang kula hormati, ugi dumateng Mas Manten sekalian ingkang penuh bahagia.
Saderengipun monggo kita sami sareng-sareng puji syukur alhamdulillah kita unjukaken wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat berkahipun dhateng kita sami sehingga kita sami khususipun kula sak rombongan pengarak temanten saking dusun Bulusari Desa Jabung sowan wonten dalem mriki tansah manggih wilujeng kalis nir ing sambikala amin. Sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi penuntun umat, Nabi ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Dumateng Bapak Suwarno sekeluarga, ugi dumateng para rawuh sedaya. Kawula ing mriki minangka sulih sarira talangatur saking panjenenganipun Bapak Kabul sekalian. Langkung rumiyin ngaturaken salam taklim, salam kawilujengan katur dumateng Bapak Suwarno sekeluarga khususipun sumrambahipun dumateng para bapak sedaya undangan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanggep kaping kalihipun kawula ing mriki kapatah saking Bapak Kabul sekeluarga supados masrahaken manten nggih menika Nak Sunardi ing wekdal menika kula aturaken dumateng Bapak Suwarno sekeluarga khususipun dumateng Nak Karsini manten putri. Sumrambahipun dumateng para keluarga sederek kerabat lan sedaya lingkungan masyarakat mriki. Mbok bilih mangki Nak Sunardi wonten dalem mriki kirang trapsila mengenai bab anggah ungguh sopan santunipun kula suwun dumateng Bapak Suwarno sekeluarga kersa paring pitedah ingkang sae keranten Nak Sunardi menika menawi dipun tingali gebiaring lairipun ageng nanging tesih kirang sanget pengalaman malah babakan pengalaman kekeluargaan keranten piyambakipun nggih nembih menika anggebyur samudrayaning bebrayan pramila tesih kirang sanget mengenai pengalaman kekeluargaanipun lan ugi dumateng para bapak sedaya masyarakat dusun Wonorejo riki ugi para pemuda-pemudinipun mbok pilih ing mangki Nak Sunardi anggenipun bergaul utawi hubungan kalian masyarakat mriki sajak mboten nocoki kalian situasi masyarakat mriki kula suwun bapak-bapak ibu para pemuda-pemudinipun kersa nedahaken ingkang sae-sae-saenipun ingkang sesuai kalian masyarakat mriki. Mekaten. Sepindah malih dumateng Bapak Suwarno sekeluarga monggo mongso borong anggen penggelan panjenengan kula wentah putra panjenengan menika. Salajengipun kula wau saking sedaya pengarak temanten saking Jabung wonten setunggalipun tali asih utawi tali pasederekan antawisipun Jabung kalian Wonorejo mriki menika wonten tali asih pramila dumateng Bapak Suwarno sekalian monggo kula aturi jengkar majeng wonten ing majeng mriki ugi dumateng sederek ingkang kajibah masrahaken tali asih kawula aturi majeng mriki.
Mekaten sekedar tali asih ampun ngantos dipun tingali isinipun. Nanging naoso mekaten mugi barokah barokahi dateng Bapak Suwarno sekeluarga. Amin. Ugi kala wau wonten welingan saking Bapak kabul sekalian bilih dinten Jumat enjang jam 7.30 utawisipun jam 9 dumateng Bapak Suwarno kula aturi ngarakaken temanten sekalian wonten ing Jabung. Dipun arakaken pengarak sak murpatipun mekaten. Dumateng para rawuh sedaya pindah malih mbok pilih suwan kula sak rombongan pengarak temanten saking dusun Jabung sedaya kuwadah Pak niki sedaya sederek saking Bapak Kabul pramila saking kathah tiyang nggih kados mekaten menika menawi wonten kelepatanipun kawula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan ugi dumateng Bapak Suwarno sekeluarga mbok pilih sampun paripurna wontenipun upacara waliman ing injang menika kawula sak kanca rombongan pengarak saking Desa Jabung nyuwun pamit pindah. Mekaten atur saking kawula awal akhir wonten khilaf lepat nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis terang gamblang wijiling pangatikan pepunden kawula niki wontenipun Bapak Sunar tingkang sampun keparengahan nampi kepareng ngaturaken pangandikan pasrah panggula wentah rikalenggahan atur panampi mangke badhe kaleksanan paripurna kirap ingkang angka sepisan ilmangaten rikalenggahan sampun sawetawis dangu kagem manten ganjel lekeh wonten sasana ringgung dumugi titiwanci kinerpaken ingkang angka sepisan winastan kirap kana lendren gojukatur paraga kirap keparenga samapta satata gati. Humyong swaraning maraga kang lumampah kumpul sajuru-juru tata tititan carup Tuani Rahmat pernah Dwaja meang pendeng ngungkung sang manggolok kang minangka sang suba manggala cucuk ing para paraga kapiarsa swaranipun lerombake
sigodananing Gusti piyak-piyak Sula Sudira Hanuraga sanitya saha mikat pamilut madyaning para tamu horeg sasana pahargyan kaperbawan praptaning Sang Subha Manggala mantul laras mas oh Raden kula ingkang suwana Raden. Raden, monggo Raden kula derengken cingkar-mancing panti pambusanan Raden. Kewareng rocat busana nanindra santun busana satriya Raden. Jrotyas Pindha widodara widodari kang tumoren Rap Sigra mandhap Sitihinggil Binaturata Sang Pinangantian Raka Mas Bagus Agus Winardi Telasan Rayu Diayu Karesini Tedak jelek ngampil amparan Rukmi Ginarubyuk para remaja putri sahingga putri Dumas Horeg-rekang samiyohan jenengi kadya Nalindra Sinewaka Satuhu Jengkar Hanggedaton Sinten to ing arsasung tulodo sayekti tansah Sang Subha Manggala ya Manggala Subha cantang balung
pinaragan Adimas Mantili lali aku. Sang Suba Manggala cucuk lampah kang wis kondang kaloka kawentar mijil saking tlatah Gereh Kadipaten Ngawi. Ewontatira wanodyalit sakembar-kembar warna kembar busana dasar watai menil-menil andudut ati pinaragan angger ara angger nazifa ing madya mangun karsa sang pinangantian Para Mas Bagus Agus Winardi dalasan Rayu Jahayu Karsini pangrengga busana Mbak Yu Irnawati sarjana ekonomi SPD guru mutan Putih Jemas Salangpati pinaragan Anggerayu Siva Anggerayu Sendi Anggerayu Vanes Anggerayu Tania Manggala Talangpati pinaragan Bagus Alpin Bagus Ardi Bagus Rendi Bagus Priyan Sigra Manjing Panti Pabusanan sang pinangantian Rucat busana narendra santun busana satriya. Kojong atur kadang-kadang Sinoman Sinowati Pramuladi hangai gati atur sugata dedaharan kojong atur sagung para tamu. Kojong atur para tamu kakung putri ngasamen kebareng hanapi sugata dedaharan monggo kebareng Sang Rahabi kanthi remenipun penggalih nikmatipun raos. Kojong atur sedaya para tamu ingkang katemben hanampi sugata dedaharan monggo kepareng hang rahabi kanthi remenipun bekalih nikmatipun raos mekaten nun.
tuntas hangetasi karya kadang-kadang megantara musik ingkang miji saking tlatah Doyong Tawang Rejo ngrambi Kadipaten Ngawi. Alhamdulillah pinecaya kambugadi nggih pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Suwarno Dalasan Ibu Warsiri kalenggahan kang sampun kepareng hana tibitar maning asepuh Mahargya Suto Hamiwa Siwi kang putra mijil putri sesilih Roro Ayu Diayu Karsini Jinatu Krama kaliyan Bagus Agus Winardi putra Jalu sing panjenengan Bapak Kabul Dalasan Ibu Sucirah ingkang mijil saking tlatah Jabung Panekan Kadipaten Magetan milawakaken ing mangke mbok bilih keluarga agung saking Jabung kepareng dono suwanten ngregengaken suwasana saged paring cecala dhateng kula ananging saderengipun nyuwun pangapunten pangandikan pasrah panggula wentas sampun kaleksanan rikalengan barikat tampi pepundhen kawula nggih panjenenganipun Bapak Suwarno Dalasan Ibu Warsi awit saking bombong pirawaning manah pepundhen kawula panjenengan Bapak Suwarno Dalasan Ibu Warsi mboten kuwai matur piyambak namung kandhek wonten sandhapun jangga kepareng nyuwun gunganipun pepundhen kawula nggih panjenenganipun Bapak Muhadi ingkang kepareng hangabit nggih pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Warno Dalasan Bapak Parni. Mil pekaten kunjuk atur panjenenganipun Bapak Warno Dalasan Ibu Bapak Parni kepareng jengkar sing palenggahan hangabit pepundhen kawula nggih panjenenganipun Bapak Muhadi sasana mulya sabda kadur Bismillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi srohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal muhtaromin para alim wal ulama, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Yai, Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah dipuntut wuri para santri, para pini sepuh, aji sepuh, dalah sesepuh ingkang kinarbeten sagunging putra wayah, para bapak, ibu, penderek pinanganten kakung saking tlatah Jabung, Panekan, Kendal ingkang sulistya ing budi,
para bapak, ibu, tamu undangan sedaya ingkang rinengga sagunging pakurmatan. Sumangga sesarengan wonten ing wekdal ingkang kebak barokah punika kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji dalah syukur kita dumateng Dat ingkang maha kuwasa, Dat ingkang maha wenang, nan inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, kawilujengan saha kesarasan dumateng kula dalah panjenengan sedaya sahingga kula dalah panjenengan sedaya wonten ing siang kalodhangan punika saged aminangkani ingkang dados undanganipun Bapa Suwarno sakeluwarga ugi saged mayu bagya jemukipun pinanganten sarimbit kanthi kawontenan wilujeng nir ing sambikala. Allahumma amin. Sumangga sesarengan kita syukuri kanthi ucapan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalihipun salatullah wa salamuhu mugi-mugi tansah katur dumateng junjungan kita, panutan kita, Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kaula warga sahabat dalah penderekipun kalebet kula dalah panjenengan sedaya mugia kula dalah panjenengan sedaya wabil khusus panjenenganipun Bapa Suwarno sekeluarga dalah pinanganten sarimbit tansah pikantuk sapaatipun utawi pitulunganipun awit wonten ngalam donya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, ibu, tamu undangan sedaya ingkang rinengga sagunging pakurmatan. Ing mriki kawula kumawantun ngadeg jejer wonten sangajengan handika sami hanamung aminangka talangipun atur panjenenganipun Bapa Suwarno sekeluarga. Ing mriki panjenenganipun boten kuwawi matur piyambak dumateng panjenengan nggih punika paring sesulih utawi paring purba wasesa dumateng kawula kinen ngaturaken punapa ingkang dados hajatipun wonten ing siang kalodhangan punika. Ingkang angka sepindhah panjenenganipun Bapa Suwarno sekeluarga ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggahan samiya dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan ngantos purnanipun hadicara walimatul ares wonten ing siang kalodhangan punika. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapa Suwarno dalah ibu anggenipun ngrawuhaken panjenengan sedaya boten sanes hanamung panjenengan sedaya dipun suwuni doa pangestu panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanthi doa dalah pangestu panjenengan sedaya panjenenganipun Bapa Suwarno sekalian ibu anggenipun neteping darmaning ngasepah bayang kari kang putra putri ingkang sesilih inggih punika Nimas Karsini pikantuk piantun jaler ingkang asma
Agus Winardi putra saking Bapak Kabul, Ibu Sajirah saking tlatah Jabung Panekan Magetan. Mugi-mugi kanthi doa dalah pangestu panjenengan sedaya Kang Putra anggenipun gebyur, anggenipun lelumban wonten ing samudraning bebrayan mulai awit dinten niki ngantos sak lami-laminipun tansah wilujeng selamet boten wonten alangan setunggal punapa. Lan mugi-mugi Kang Putra anggenipun gebyur wonten ing samudraning bebrayan leres-leres dados keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang ayem lan tentrem ing tundhonipun dados rumah tangga ingkang dados idam-idamanipun tiang sepaipun kekalih inggih punika rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi pikantuk ridhanipun Allah ugi pikantuk doa dalah pangestu panjenengan sedaya. Allahumma amin. Dene ingkang angka 3 ing mriki panjenenganipun Bapa Suwarno dalah Ibu mbok bilih anggenipun ngrawuhaken panjenengan sedaya wonten kekirangan saking samudayanipun ngengingi palenggahan pakurmatan dalah pasugatan ingkang kirang nuju prana menggah penggalih panjenengan sedaya lumantar kawula panjenenganipun Bapa Suwarno dalah Ibu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para bapak, para ibu, tamu undangan sedaya ingkang rinengga sagunging pakurmatan. Salajengipun ing mriki kawula badhe nanggapi ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapa Kabul sekalian Ibu Sujirah. Kala wau panjenenganipun ingkang angka sepindhah kintun salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapa Suwarno dalah keluarga sedaya. Lumantar kawula salam taklimipun kula tampi kula jawab kanthi ucapan ngalaika ngalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih inggih punika masrahaken Kang Putra ingkang sesilih inggih punika Agus Winardi. Sepindah katur dumateng panjenenganipun Bapa Suwarno ugi katur dumateng panjenenganipun Nak Mas Karsini ugi wonten ing lingkungan mriki. Kula tampi kanthi asta kalih kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Lajeng kala wau pasrah panggula wentah. Nggih dawah sami-sami Pak Kabul putranipun mbok bilih cumondhok wonten ing mriki insyaallah. Panjenenganipun Bapa Suwarno sekeluarga siap andidik angarahaken Kang Putra mugi-mugi kanthi didikan kanthi arahan panjenenganipun Bapa Suwarno sak keluarga Kang Putra anggenipun gebyur wonten ing samudraning bebrayan leres-leres dados keluarga ingkang sae, keluarga ingkang bahagia. Lan sak wangsulipun mbok bilih Kang Putra sekalian cumondhok wonten ing Desa Jabung kula sumanggaaken panggula wentahipun Kang Putra sekalian.
Dalem selajengipun kala wau saking pandherek penganten kakung saking tlatah Jabung mbok bilih wonten ngaturaken kalepatan ingkang kathah mbok bilih wonten lepat saking samudayanipun ing mriki panjenenganipun Bapa Suwarno dalah sami-sami sakwangsulipun mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya wonten kekirangan saking samudayanipun lumantar kawula panjenenganipun Bapa Suwarno ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene salajengipun kala wau saking penderek pinanganten kakung saking tlatah Jabung paring tali asih. Ing mriki panjenenganipun Bapa Suwarno dalah ibu matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan atas tali asihipun kala wau. Mugi-mugi wasilah tali asih kala wau anggenipun sami pasderekan antawisipun dusun Wonorejo kalian masyarakat wonten ing Desa Jabung punika tansah sae lan sae selami-laminipun. Allahumma amin. Ingkang angka terakhir kala wau panjenenganipun Bapa Kabul nyuwun dumateng panjenenganipun Bapa Suwarno mbok bilih pinanganten sarimbit wonten ing dinten Jumat watawis jam 09.00 pinanganten sarimbit dipun kancani sanak kadang sak cekapipun kapurih dolanaken utawi nyumarapaken dumateng ing Jabung. Insyaallah mugi-mugi wonten ing dinten lan jam ingkang sampun dipun sebat wonten ing ajeng Allah Subhanahu wa taala ngijabahi temanten sekalian saged dipun sowanaken dumateng Jabung mriku. Makaten ingkang saged anggen kawula ngikraraken ingkang dados niat lan ujubipun panjenenganipun Bapa Suwarno wonten kekirangan awal hingga akhir kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ing akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi konco katur kadang pangrengga busana apabila mangke sampun maripana kita santun busana satria sang pinanganten sigra daya kakanthi jengkar wonten sasana paning ratagung. Trawaca cetha pangandikan saking pepundhen kawula niki panjenenganipun Bapak Muhadi. Dasaripun kala rumiyin niku pangarsa wonten ing Kademangan Sidareja. Mbah Lurah sepuh pangandikane nggih alon-alon runtut beda karo among-amu Jip.
Iji, alhamdulillahirabbil alamin. Nggih ngambali atur hamba bilih keluarga agung pangambyong temanten pengiring temanten ingkang mijil saking tlatah Jabung kepareng dono suwanten ngregengaken swasana ngiras pantes hanyerengi kirap ingkang angka kalih paring cecala dhateng kula mekaten nggih. Publik kadang kaneman paring dono suwanten. Gak ada pamundutan, loh, wis siap tibake. Ya Allah kaya wong ilang Gusti, alah. Oh, alah wong ilang kaya ning Narja. Bubayan. Ning lagune ra disigrak mawon. Ketoke mun mencamen ndang to. Mantili. Yo, paringi sing ra disigrak mawon nderek. Megantara ya. Wah, yo penyonyo anggemu kok. Lah iki lak penyanyi. Awet mau neng kono itu guyu karo. Sing guyu sapa? Dirasani Bubayan. Oh, Bubayan. Mas. Karek Menika Bubayan. kayak bancine teko ngono. Wilujeng Bubayan. Pripun Bubayan? Alhamdulillah. Ya Allah Bubayan tasih buak. Oh kok leh mung ngeti kok ya tase iki lho. Aku kan tekok tasih Bubayan bek. Oh ngono. Aku yo gak tekok jajan apa duit aku yo gak tekok lho. So, Bubayan muni dhewe, jajan iki ngono. Ketoke Bubayan wedi nek diseko nyawar. Lah iya. Nggih, menika sowan wonten pundi Pak D? Wonorejo Wonorejo. Sidorejo. Wonorejo. Wonorejo Sidorejo. Kendal.
Cih, dak derengipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula suwan wonten mriki nderekaken 1000 sulur ya, Mas. Sulur 1000. 1000 sulur. Ya diwani Iya, barang kok, Mas. Iya, Heeh. Nika miji saking saking Kampung Baru Ngijo Kampung Baru Kendal. Ngijo Kendal. Cih. Niki wonten dalemipun sinten, Mas? Pandinipun Bapak Suwarno. Bapak Suwarno. Pak Nur nek Dalasan nyawang aku Ibu. ketoke kok nafsu. Aku mar takon, iki isine apa? Ngendikane Bubayan jajan. Iki kok jajan. Bubayan kayak gede tasnya ya jajan. Oh, Niki ya lah. jajan. Oh ngono, iya. Wong wedok ki sing alus. Sing arane wedok pangandikan. sapa? Wong aku yo ngetengi bojoku. Oh ngono. Oh iya ngono. Alah alah. Nggih, alhamdulillah Pak D. Heeh. Berkat dunganing jenengan. Amin. Nyuwun pangestunipun Yes. minggu ini insyaallah HPL-nya. Wah, alhamdulillah amin. Amin. Yes. Pengen putra lanang apa wedok? Insyaallah USG cowok. Wah, cowok Lanang, sing gede, lanang. cowok. Cowok. Sing penting aja kaya Pak E. Pun cukup Pak E mawon. Oh iya ngono ta. Eh. Tak kenal maka tak sayang, Tak yo kenal gladi maka tak wanuh. sayang, Cik. Alah. Nuwun sewu ingkang bobot, madarene dipun usik-usik. Ha, nyapa? Amit-amit jabang bayi. Ya apa diamit-amit wong aku ra melok gawe kok. Ya kleru. Ada ya kalah aku dina Jangan iki. salah, jangan salah. Oh, iya. Jangan salah. Di sini enggak ada banci, di sini ada dukulan banci. Oh ngono. Iya. Insya Allah kita calon besok. Calon. calon apa? Iya. Nah, sing ngadu prono kono wae Mas. Si prong wayahe. Cih. Tak kenal maka tak sayang. Oh toh, iya Mas. dikenal no. Cih tepangaken dalem mantili miji saking Gerih Kota Wah. Asin. Gerih kota. Kota Asin. Tegese kok iso gerih kota Lah asin? Gerih ki apa ya legi to, Pak Cih? Lek asin kan biasanya pinggir segara, Heeh. banyune kan asin, gerih kok. Lah Gerih ki kota asin kok, Pak Cih. Oh. Jajar apa dia dilaten. Asin kok sing engkel wae. Oh iya. Cih, niki pangom yang temanten kakung saking Saking pundi? Jabung Bulusari. Saking Jabung Bulusari. Cih, Iya. alhamdulillah. Ingkang menika, Pak. Hah? Alhamdulillah Nggih, mingkih sing Pak. wingi Cih. nggih. Aku kali Pak Niki Kiai wedi. mulai mriko cedak sumber piantune ya lemo-lemo. Ngaden lemol ngomong sapa? Lho bebayan ya antane ya tase ya lemu. Anaknya sing kuru kok. Oh, nasi guru. Iya. Cih, sesarengan Megantara ya Pak Cih. Megantara. Cih, alhamdulillah. Menika dumase wonten sekawan, manggala wonten sekawan juga napa mboten Pak Bu? Cih, Nggih. ampun kondur rumiyin nggih. Heeh. Priye Mas? Reok nih Mas, ya Allah. Lho, lho, Kowe lho, wani lho. pira Mas sangumu? Es kiki wes. Sik to Mas. Liyane iki penak delok kok anteng. Lungguhmu koyo nang warung ya to Mas, Mas. Walah alah. Anak iki ya kaya kalah main. Oh, alah klambi diuculi. Iya Pak De. Ya iya. Le. Nyapa ora klamben? Kalah main. Ini mama. Ini Mama. mama. Mama apa? Ini mama sayang. Mamamu mana? Mama iki. Loh, mamanya ini sekarang. Oke, mau. Mama kedua. Lah iya kok iya. Jedo Mas maju ke sini yo. Ayo. Jare mau njaluk jodoh Mas. Kok yo manggolone gage ae kok yo. Hup. Jejer papat. Oke. Aja padha mundur ora usah wedi. Aku membi. Aja gila maju ah. Wong padha wedoke wae lho kok ya. Rene. Asmane sinten, Dik? Tania. Dik Tania joget napa mboten? Joget. Geser ana. Geser ana. Ayo sijine. Rasa wedi. Padane demit wae. Asmane sinten, Dik? Anes. Vanes, joget Dik Vanes. Nggih. Rana. Iki lho rada Iya. silep godhong ganyong. Ning yo Irung manis. endelep batu enan. Aku ra muni kok Wah, aku kan
Jlentrehne Oh, awakmu mau kok ya. Asmane sinten sayang? Siva. Dek Siva joget. Nggih, heeh Rana. Jan pinter Lah, tenan. kok pinter-pinter. Nyauri Ketake kae. murid Bu Irna kabeh, Pak. Oh iya. Heeh toh. Heeh, Bu. Asmane sinten, Dik? Sandy. Dek Cindy joget? Oke, lagunya apa sayang? Hah? Negara angin. Oh iya. Ora sing ditakoki kene lho sing nyauri kono. Kayak yo wedok bumbuh kok ya. Lagunya apa negara angin? Heeh. Halo cantik, yo. Lagunya apa? Apa Mas? Sing ndi mau sing muni? Apa Mas? Lagunya apa Mas? Sik toh, ora patek krungu. Lho. Rene. Padune lah golek babi. Rene, Iya. Rene. Lagunya apa Mas? Carmila. Oh, Loh, kok ya wedok ta Mas? Lah tularan. Oh, melok-melok ya. Mbok tindai kuwi apa? Sami, Mas. Niku kancane Mas niku. Bocah kaya. Jan. Aku ya entuk ambung kok. Mas. Wah ngono. Carmila. Joget oke? Oke, monggo Megantara. Loh, kok pada wedi? Mas. Mas. Ya apa mbok lapi? Go kenang-kenangan. Joget Carmila yo. Alah aku ya perawan wae kok yo. Ayo Carmila. Wong papat ayu-ayu. Ayo. Sapa sing gelem joget monggo. Ayo Mas. Kowe joget apa ora? Joget bareng. Yo ora to. Kowe arep tak pangan nek kok. Ayo Mas. 5 4 3 yo. Golek batur lanang. Iya. Parani. Nang parani. Wong wis. Hop sik Mas, hop. Heh. Wong siji dikuwe. Wong papat iki piye Wong iki? sing papat kira sing telu ra mbok jimo, sing mbok jimo iki ae ken mau ki lho. Cah papat ki yo ngerti. Lah iya, heeh. Oh gak Pak De. Piye? Sik. Rene. Cah wedok ki kok yo ngerti. Bocah ki nek karo wong wedok kapatek nafsu. Ayo ra gelem diceluk yo Nan. Lah iya. Jimo. Jimo. Sing Milih ganteng. dhewe-dhewe, Milih dhewe-dhewe. Loh. Lah kok mlayu. Ndang manut to Rene. Kok malah uber-uberan? Ayo, semuanya sini joget yo. Yo, ndang mulih yo Pak nggih. Yo. Ayo, ndang mulih yo. Yo. Bareng yo. Oi. Oh. Hey. Nanti kau lalu jatuh Hey. cinta Oh. begini. Buka sini. Hos. Kucemburi kau Ayo, yo. masih mesra bagai cerita. Kau berusaha untuk tuang minuman ke dalam Buka gelas. sini. Pada saat itu ku tahu usiamu baru 11. Yo. Hey. Oh. Ayo bokongnya man. Oh Carmila, Yo. Hey. ku duga kau balas cintaku. Buka sini. Hos. Kasih sebagai orang Yo, dewasa. Dumasnya sambil pulang. Usiamu Ya, muda, pulang. tak Hop. nampak padamu Yes. Hai. Heh. Iki kok padha wedi. Le. Manggolo. Wedi apa gila? Ora. Manggolo sing wis sunat maju. Wis sunat kabeh tiba. Omonge sapa? Wis. Sik to. Jadi mungkin rong sunat. Empun. Wis to. Yakin? Pun. Tenane lho. Jajan delok padha waeku apa ora? Kok yo. Heeh. Kowe wis sunat, joget lagi ya. Oke, geser ini.
Oke, namanya siapa? Alpin. Alpin. Alpin juga suka joget? Enggak. Enggak. Kok Tapi mundur-mundur? Jarimu mau pengen macak kaya aku, mbok saiki mau. Kok joget ya, Pin? Ngebar ngene arang lho ya. Karo Mas Tony. Manut koncone. Manut koncone. Parono ya, Mas. Namanya siapa, Mas? Randy. Mas Randy. Joget, Mas. Joget kabeh. Oke, lagunya apa, Mas? Pamit rapi. Lho. Cilik ngono pamit rapi. Oh, lagunya apa, Mas? Ayo sing penak jeng ngono lho. Manut iki mau ya Carmela terus nih ya. Mutiara. Siapa sing nyuwun, Mas? Oke, Mutiara, Mas. Ya, udah. Pun manut jenengan mawon. Oke, sini. Joget sing paling bagus tak kasih bonus. Apa kowe kok ndudut kok kono ki lho? Ndak kleru gombal. Lho. Sik tabu. Iki susu lho kok mambu kecut ki lho. Mangsane kok yo susuku wangi kok. Wah niku higienis kok niku. Joget sing paling jos tak kasih 50.000. Oke. Ya, iki jan cocok paring mule nek dina Mulai iki aku ya, Pak Di. lomo tenan kok ya. Lomo kok ya. Aja meneh dhuwit wonge tak kekne kok, Pak Di. Kaya kelomanen aku. Lah iya, ayo Mas. Buka siki. Ayo yuk. Buka siki. Yang terakhir di kau. Wis. Anu, siji loro telu pulang. Kowe ora, siji loro telu pulang. Sing tak Iki. pilih kowe sing apik joget. Wah iki calon entuk anu 50.000. Alah. Wong padha lanange nek girap-girap kok yo. 50.000 mau mboten, Mas? Purun. Ya yo dosan aku. Tenan. Cupot belangkone, Mas. Oke, selene kono. Kerese dicepot. Kalunge dicepot. Kalonge cupot, Mas. Bajuke cupot. Sing iki tok wae. Lah. Selope cupot, Mas. Selop. Sewan preteli nek kene. Ki kok sewan rusak yo ngijoli kok yo. Oh iya. Ngono ya. Mantili. Anu Rene. piye, Mas? Ngisi kancane. Cocok kondang. Ya Allah sandale uwe. Tanah eleke opo tak dudune sapa ngerti kok mbok tukokne kok. Kok kono, Mas? Kok kono. Mas, Piye iki? 50.000. Ya ta? Boleh diambil. Tidak boleh pakai tangan dan kaki. Wah, Oke. nganggo apa kuwi? Nganggo kaki yo cangkemmu kaya apa terus? Tapi kudu nganggo bibir. Nganggo piye? Apa? Bibir. Kok nek nganggo bibir, kok dhuwit ki engko kenek tangan saya ndelep. Hah? Nek ki Iya. kesenggol tangan saya ndelep. Oh ngono. Makanya coba senggol nganggo tangan. Oke. Ngul anu ngidul, Mas. Yo. As. As. Hop. Ais dan sut. Os. Latala. Up latala. Os. Ya. Op. Latala.
Seketewu. Ayo. Ha. Aduh. Iki. Idune tau sih. Nah. Hop. Piye? Nyokotmu ki karo merem. Bera gila. Oke. Wah. Iya Mas. Lah ya kalau merem mawon ya. Oke. Ya. Yo. Hot, iya. Iya. Cocok, nanti kembal. Nah, iki lho daluk meneh iki kok. Ora. Nah. Sik. Wong ki nek diwe-duwe mesti ngucapne apa, Mas? Salim. Nek piye nek ngucapne? Terima kasih. Ning sapa? Siapa ya? Lah sapa? Piye? Terima kasih kangge tutuk lampah. Cucuk lampah sapa? Ayo, Ha, piye? Piye? Bilang piye? Terima kasih. Oke, sama-sama, Mas. Halo kancamu. Nah, pun kondur. Hei, gawe iki. Loh. Abrak kamu, Pas entuk dhuwit kok lali. Iya. Ayo. Lumayan 50.000. Cih, mau kegungane ke dalem sinten asmane? Bapak Suwarno. Pak Suwarno. Dalasan Ibu Warsi. Ayo to, Mas. Ya Allah. Pak Suwarno. Suwarno. Hah? Suwarno. Pak Suwarno. Kula torok 50 ya, Pak. Kuwi karepmu dhewe kok ya. Sapa ngerti dijoli lho. Ngono. Pak Suwarno ki lomo. Oh, jan lo Lah iki kok 50 balekne 100 yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Pak Suwarno. Pak, alah. Sing kono kalau. Oh, sing kono to? Ya Allah. Layak biasane bingung ora nggo dhuwit. Pak Suwarno. Anu Pak, kula torok 50 ya, Pak. Niki petungnya pripun, Pak? Anu, aja pucet to, Pak? Pak, ampun pucet to, Pak? Oh, nggih pun, namung gujek mawon nggih, Pak. Nggih, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa nggih, Pak. Pinarengan berkah barokah saking Gusti Allah nggih, Pak. Nggih, amin ya rabbal alamin. Enggal nggih pikantuk putu nggih, Pak. Amin. Mbak manten, Mas manten. Mbak manten ki guyu entuk bojo. Lah iya. Lah iya. Atuku biyen aku ki ora guyu ngono kuwi ki. Oh, awakmu ora Ayo, waras. Mas manten. Halo. Sing wedok guyu sing ana tuwek guang ngono. Mbak manten. Lah ngono lho Mas, guyu Mas. Wow, ngono lho Mas. Mas, pun siap dereng? Siap apane? Pun jamu dereng? Mas, kok teko Mbak manten ki piye to Mas? Pun jamu Mas. Alhamdulillah. Mugi-mugi mengke berkah barokah nggih Mas. Ndang pikantuk momongan nggih. Nggih, alhamdulillah. Aku itu ijol ke Mbak manten kita. Makasih lho Mbak manten. Ya Allah. Layak. Layak wae guya-guyu ae. Mbak manten kula torok 50 ya, Mbak. Anu, Mbak. Mengke dijoli mboten, Mbak? Oke. Bu besan, ya bu besane setu legi. So, lembu ginu-ginu. Bu besan, halo. Bu besan iku tisu apa dompet apa amplop? Oh alah tisu. Cih, Bu besan, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa, nggih. Putranipun pikantuk jodoh, mugi berkah barokah nggih. Jenengan kalih Pak Besan.
pinaringan sehat bagas waras panjang yuswanipun. Amin ya robbal alamin. Pun sampun nggih, Pak. Ya, dongamu apik men. Lho, tamar disawer Mbak Mata, mangga tak dongakne. Nek sing donga kiai jenenge Bisara. Heeh. Lek cucuk, Ora salah meni cucukno wi. lha piye? Nek banci piye? Oh, ana banci. Wong ya padha ndongane pernah dikabulne. Oh, iya, iya. Nggih Mbah Yai nggih. Mbah. Maksudnya bisa ngone kuwi mau Cih, lho. Cih, sampun. Assalamualaikum Ya warahmatullahi wabarakatuh. Pun, Pak. Bisa urip. Isan yo. Inji yo, ayo jare ngopo kuwi arep ngopo kuwi? Ah, lho. Bocah. Jan. Nah, ayo. Mbak manten dijogo nganteni lanang dijogo mbake. Awas, ayo. Gendang. Lho. Ala kaya sungkeman. Nah, iya. Wah, wedok mantanmu. Wah, neng di. Wah. Wah, jangan supin tenan saiki. Sopan kok supin ya tok 50. Pamer. Iki. Orang gila. Lho, palati cepet. Yo, ngambek. Iya. Nesu. Alah kaya bar pitik kendhok. Ih, sawetawis gegojekan saking kadang kawula panjenenganipun Dimas Mandili kami disiki telah gerit gerih Kadipaten Ngawi mangkaten saking bineka kakung Semaputri ingkang bagya mulya Purwa Madya Wusana Parbargian piwadhang kemonten sampun kaleksanan kasebatan lulus niskolotan manggih ora beda sakara-kara sumangga sesarengan kita ngaturaken raos syukur kita pungkasi katiwasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Pangapunten maksih wonten sing kathah lumpen hastunggara donga wau sampun dipun dihenaken awit biasanipun nek donga keri niku pun boten sami mirengaken. Pangapunten nggih Mbah Muh wau diwolak-alik acarane nyuwun pangapunten sedayanipun inggih. Saking Bineka Kakung Semaputri ingkang bagya mulya kunjuk katur kadang pangkareng busana monggo. Sang Binangantian Rama Ibu Kakang Cengkar Manjing Urang Ajeng sampun paring hormat dumateng sedaya para tamu ingkang kepareng ngersakaken kunduri kalenggahan baharga mekaten inggih. Saking Bineka Kakung Semaputri ingkang bagya mulya kula ingkang minangka pambiwara juru pranatawara ingkang ngaturaken lumadining adicara kalenggahan. Apabila wonten tumbangsaipun wonten cacar-caitipun nyuwun agunging samudra pangaksama. Pungkasanipun ngaturaken wilujeng kundur sedaya para tamu mugi tansah pinayungan rahayu slamet dumugi papan palenggahan soweng jaya wijayanti rahayu kang tinemu billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.
berlabuh. Ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku
Oke.